Catur sawe. Oh. Halo. Halo. Narene. Ya iki Jek, dalan. Nang jamu. Arep wit ijo. Ya. Wit ket ben ijo nang gedeng. Kuning ya tletong. Narene dinteni. Ya. Kuwi setan bajul amak iki. Sawe awakmu. Iwak ndi? Ngombe didik. Kopi sapa, Mas? Alah, gak garap mati kulit. Gonmu tak ombe seneni. Oh, ya mesti ae. Ngombe titik. Oh, kon ndi ya? Sawe. Kok showroom? Tuku motor. Jo sandal kok. Lu ngeri. Rusuh. Goblok. Iki rusuh digawe. Distring iki. Apa itu? Cepak cilik. Coba. Orang gila. Awakmu gak tahu di rumah kita enggak? Kapan? Di video aku meniwat desa mesti rambut keriting iku adalah Oh, sing biasane ana sing pakaian. Ya iku. Cuman awake piye kok? Lah ya apa? Kowe mari kecekel badan bagu. anggota awak dhewe. Iya, Sitok yo. kita hapu sama lenyak. Yo apa mari Mari video. Oh, boleh. Am ndek tema enggak? Ono Apa? Sing masuk tapi. akeh kabeh masuk. apa? Iku apa? Papa mama ma itu saiki lagi viral. Oh viral. Sing Iya. wik Ah. iku yo viral. Yo ya gak apa. Dari kabeh. Tapi lek jereku awake tetep nggih konten. Tapi sita. Subscribe awak dhewe iki piro sing katanya gawe video maneh? Akeh awak murah ro. Kowe ora iki video selama iki gak ero subscribe awak dhewe. Piro? 14. Meh 14. Jak tawuran, jak kondangan ra budal. Yo ngawur. Iku Apa sing nang suket sapa ae? Makku ya tak kongkon. Adik. Mbak, kabeh mbok paling kok ngene keluargamu. Lah iku sak kakak iku gak subscribe ku keluarga berencana. Nah, tapi kan yo masuk sih. 14 subscribe real. Ora teko ngene. Oh iya, apa ya? Wong liya yo butuh. Iya. Tapi gak butuh wong liya yo gak terkenal. Iya, Rek. Terus kayak ngono. Suta. Dhewe didapur ket mau bedegel iki kok meneng ae. Embo. Ono meneng lapo? Kenapa gak ngomong? Lah kok gak ero le. Lu kok nasi kupingmu. Aku iki memang ambek sutradara iki lho ora dikai dialog belas ya. Menentu. Hey guys, buat people to people, juga me people-peoplean. Kita dari Amok TV mohon maaf dan sebesar-besarnya karena sudah lama kita on the way. On the style, no to record karena Record. Belum gak ngerti. Stop. Iya. Buya. Oke, selesai. Ya. karena istri saya sedang hamil muda, kemarin kita harus jaga. Saya diketahui ya di sini. Maka yang lain mungkin gimana? Oke. Sepurane sing akeh gawe dulur Amok TV suwe gak tau rekod catur bojone babaran. Meteng tuwek. Amarga dhek bagian nyekon mbek klambi. Oke, sepurane sing akeh ya tek rekod baru iso rekod hari ini. Oke, iku pesenku. See you later. Oke. Ojo lali komen, like, dan subscribe ya. Oke. Oke.